Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten lakone cek terus nih bateng idul. Enek ndoke nih. Kontennya resik-resik pemirsa. Kontennya resik-resik hari ini soalnya sing jalan jurusan gone mak iki rungkut. Apa Riz kok jane kono Riz? Miresik. Kon ndak. Sing doyong-doyong berarti ketok pam. Sing ngenteni nggak tukang ngusung-ngusung. Iya. Ngusung kandel. Iya lah. Lemas nek siso, Mas. Susah. Dana. Iku lho anak susah iki cedileke. Iki nek susah anake kok. Hah? Ngantal kuwi ya kali. Awas, awas mire Mas mantam. Mendung-mendung resik-resik konten ini. Ndak, iki sing marai mangklung-mangklung. Marah. Iya, lalu di batek isik, di ketok. Pak ini dhuwur, guys. Pak ini dhuwur? Iya. Wih, Pak ini kendel berarti. Hati-hati, awas. Paknya ini dhuwur gak ketok. Ora ketok, ri, rayem. Si cok iki gak dirubono. Kombi opo kae? Kombine sapa? Apa? Mesin marang, listrik matek ketoke. Arah mekan. Urung kena dibatek ketale. Ya, ndak lewat sik. Lewat sik, ayo. Terus. Mau anak patale mah. Nah ya. Iki kok nek cara dirisak-resikno padang Mas dalane iki. Ora nek liwati ora wedi. Rungkute tok lho. Kuwi sing dhewe cagak dilah nang ngarepem kuwi gak kena, Pak. Ngarepem dewi lho lah kuwi. Lah, alon-alon sing kuwi nek kena mbok bacok-bacok misane ratan ngono. Alon-alon. Paknya ra ketok-ketok sikile tok. Alon-alon. Lah penghalangi dono. Rungkut. Perenggon. C
cilik prenggol, gede ya prenggol. Sampai tuwek prenggol. Kira glory. Ya, Kak. Ya wes. Karak batak. Iya, wes usung ri, kayune garana, wes. Kilo sing gedhe usungi. Kena nggo kas goreng kerupuk. Ya, paham golek. Heeh. Pai karek golek dalan ape kuat. Ngeri ngeri kaya kethek. Ketok ari rayem ning kono kowe ketok. Mancate. Awas, pake dirubung ri. Awas, alon-alon. Kuwi ngarep kuwi bacok nggo cekelan. Lah. Oke, dadi iso liwat. Dilanjut, guys, dandan dilah. Poso-poso dikei lampu ratane. Iya luas saya itu ngono kok. Panasnya menengah gak tau nangis lek. Duh apa itu kerakot. Apa mbak kerakot? Nangis gak tau nangis. Cukup tau nangis. Cukup kaki ini. Duh. Weh. Weh. Kok satu rumah mana ini? Ini sadam kan. Wes pateni kono. Wes sisa tromo. Ndak pateni rek sik. Iki odol lek. Odol tarik sik loro. Pole 2020 yo. Nangis. Ngulang aja deh bumbungan karo mbak Dati. Biasa lo ya apa nganu apa ceramah neng di kanggo neng di aku. Kanggo peci kaya Pak Ustad. Ustad Dremoli. Apa cak tuan deh mbak. Dipasang ke lampu nih. Gak duwe subluk. Ana boyak sing penting ndase ora coplok. Wis, ora ceteko iki kabele iki lho kok kene. Iki ning kene wis setrumane cetekane. Lah iki ya? Heeh. Wis mati kok mbok cetheko malah pateni tik ndak wis nembung kene lah Pak ndak masa ora dong e iki lho kene sing disembung dope engko dilan ning kamare Aris dope kamare Aris dilan iki digomble apa digo nyeprotne Mbak kubatne entek batik wadah jos kesel dah limpek sekarang ndang atus ndang kon kok gak ya mbah senengan aku iki kesel mbah ndak mumpung iso mergawe mosok kongkon terus ya cah mumpung
dan mangan ki yo kudu. Nah. Ya. Lak. Ayo sik tangi yo. Lak tak pesan. Lak tak. Nek ngene bapakmu. Iki lho kaya ngene, Ren. Ki mungkin mungkin dicagaki. Mungkin, Mbah. Wes mbar miku sampean tak isine dhewe iki, tak umbah. Gerah. Oh, dan eh. Nek ndi? Semarang, Ridan Semarang, kok. Iya, kok dadi. Ndase kon nutupi. Apa sapi? Lah, engko terus karo nunggu nimbah trongin. Es, udan es, salju. Daerah kono lho. Udah jeruk. Oh. Rosi kandang, guys. Sampai ngarit mesti kandang, tidak ke penangkul deh. Tak menit. Kandang. Cukupi semine ya kontene iki aku sampai lali urung salat zuhur. Pak Nyamang Pringgon wis risik terus disambung benekno lampu ning emper dadi empere mbir padang risak-risak bombongan supaya ora enek ulah sing paling ketepuk ya guys. Oke pemirsa, salam karo semuanya yang ada di luar negeri, luar kota, luar daerah dan dimanapun berada. Salam selamat menunaikan ibadah puasa yang ke-5 hari. Oke. Cukup semene wae kontennya ya tak tutup. Konten selain prenggon ning pring nemasang kabel mbok selain buat tletong kae paknya koyo hari ini ya resik-resik kandang. Ya wae tak cukupi semene kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Wassalam.